Saka wetan nonggang gajah telale lar singgih polaku marang baliku jem setan perkasa amulya mring tawang towang prajamu Seyo kari karang kulhu balik bola
tang mring kanan sing tasih sering telahan tiwang kanan mamuju hengwang Wilahe awik namastu purnama sidra Om awik namastu silat mring yuwang jagat karana sirang tandha kawisisaning bisana sono sinamung langening lepres temaksih westantun lambai Buddha jinatur tutur kadulu-tulutulat Raden Paradya winursita upama prameng nishara Karantadya tumiying jaman purwa mangga tekap pesananing kubita tawung rengging pralambang matumpa-tumpa marma panggung sang Marawingkata sikebyar dumadining wayang purwa purwakaning kandha linarik runtuting basa tungeng kunung musa rasa yen linarasaya karaos mulajari rohang rasa wani uruhing diri rasa rumangsa ngrumangsani lir jalma angilo kaca jarwe wis rinakup caing carita bedhe wis gumelar jroning pangkeliran yaiku sejatine amriksane pagelaran inggih purwa Surya Candra Daru miangkar tika wis klur putrating kamasa sahari radrang tribawon purata ing tosira gelir mandi teman dadi petanganing dina sasi warsi wintu kang sarta abad dedung wulan tangkar mangkar kosin rambun kaya jawah pating rembyah dadu padheng kutu-kutu walang atoga buron wono yang Burontaya dadi obranan tanpa wicalan padhang tramangan senaring Sang Hyang Retnawi ingkang arsa merbawani jagat mungguing jagat pitantuk mungup-mungup mungguing kalikan kukir abang merengangah lamun kaik syayah dilat-dilat bumi saya tahu jumlup Sang Hyang Arga katon soblakanan gini kabang es mujenar kabar bawaan sinarik Sang Hyang Basanta tanam to katon ijo royo-royo amangku kuning biru moyo-moyo pucuing gunung mulan kedanu kasiluring Prabancana lenggat lenggut nganti kaya gunung Makutha Mega tan metawis dangu seleng kawula dasih dene warsa upaya buka garap Tegal sawahi panglu sula datana pedhote sinambi sesemdonan sesindenan mikul garul kune anggiring raja kayane sawane ana pirembagan Sampurwangi Sang Hyang Argasaya dangu saya inggil kantos sinaring jagat wis katon melok dunung inggih kiblat papat lor kidul wetan kulon sinaring jagat kang samya punya rebut tujo rebut kekuwung paranita wonten ing ngamadani kekuwung ing praja ing Astina yen Gajah Hoya yung Liman Benawi yung Guru Janggala
nuninggi garis 100 kali 1000 jangkep tenaga krana garing Astina dumadi saking puluh-puluh bebanjaran sinasapan kaya benawi tirambi ombas samudra benang langut kang tanpa wagut pegating paninggal kapantuk uruting Cakrawala wane-wane cokring pemisik sawane kineping jurang corong kinepung gua serong kinarya susuing peksi lawet lan sarang burung wonten ugi pasisir antar sasana jembar kebaning pasir gemelaring garis pinggir tanam tuang rembuyuk royo-royo karang kitri roe-roe roning klopo bumi subur pasitan mawur satengah tandur tirandur pangkar tumangkar kawruyan dadi gunung-gunung bebacan ngrangsang langit lenggak-lenggok lampahe tumbijel saking sendang bening tirtani iline pinara para payu tirambi paduk binendung bendung min kinarya ing sawah yang pategalane nono kesmo mungkal manguling tetani bebasan tetenu bumi saking kangkang selo sedaya tinanduran miwah Bondo donya kang ora kapi pandya Bathara kuwi lho anggelar pasabinan yayah Rukmi Sari kang pinaku Pratiwi pategalan Gopala Wijaya kang ngrembui gedhongane ambek wae nganti kaya manggung-manggung wit-witane polo kemendem polo kusimar polo gumantung sadotan kuciya cinawi dukulan kameh kesarasaning diri ingon-ingon raja kaya iki wen sansaya ngrembaka lamun miang agelaring mangunan lamun wanci sarap surya samya mulih marang kandhange dewi-dewi datan ana carane kandhang anggo nancing palang labet tepi saking tindak Durjana Cuti samya sayek seka kapti akaruhing nusa bangsa tuwin negaring Astina wono kuwi ngimbangi gunung panggung rinaksa mrih lestari urun tumurun rah tumerah sadya dadi hurik-hurikaning lingkungan langkung-langkung lamun to dinaliti sampun-sampun ing sesanggeman saben tebih saking tindak sansusinan saya wada winodananing mumat sinamatan daya dinayan suwi-wiji mapan sejatine jejeban kang pinuji temah mawujud manunggaling cipta rasa ababar karya kenging binasake negari Astina nalika semana lagi mancik marang jaman kencana panjang kunjung pasir pamukul jinawi kemari pakarta tata Turharja dasar guru kang gedhe buri padhang jakate dhuwur kuset turut wadu kuncarani turut kasusuring manca praja lasinta wau ingkang asta pusarane adil bangsa negari ing Astina lenggah sinuwukaning madaring dampar kencana Parenggi menang jejuluk Sang Nata dosa namanira dosa 10 nama wis mestani jejuluk Sang Nata Prabu Duryudana ya Sang Nata Prabu Suyudana ya Sang Nata Prabu Jakapitana ya Sang Nata Prabu Kuropati ya Sang Prabu Kendari Suta ya Kurawa Indra ya Sang Nata Prabu Gandharya Nalendra gagah piteksa godhong wong simbar jojo dasarya ngayomi sanggya para kawula wonten negaring Astina kula tatan mokal saged tembetengi duwe nama yungi sumat sangjaning para kawula ing negaring Astina binayang bayang sangjaning para apsara Hapsari kawis tinggal pebandir sagung kang sema-semewa yayah roping samudra ing daratan miwah datan ngantun miswanipun sanggya anung-anung tetungguling praja negaring Astina miwah sangjane para kadang kang sampun ketinggal ngaglah bergagah yayah prayit ninggewu ananging menika pernani pepate wonten negaring Astina satring prasa jenar ananging Sang Rekyanapati Hari Sengkuni Arya Suman Raden Trikantalapati menggaraken milenggahipun mandhiteng saka 5 pujangga negaring Astina ananging menika wernane Sang Tapa Begawan Durna ya Sang Resi Kumbayana ya Sang Baratwaja Putra Maranata Pratitis Maranata Sanggya tata rakiting kaprajan negaring Astina nalika semanten Sang Rekyanapati Hari Sengkuni miwah Sang Dayewang Durna ngadhep marang ngarsa Sang Nata Sang Prabu Duryudana ingkang sampun kemareng lenggah sinuwuka wonten ing dampar kencana ora mantra-mantra sipating Ubatara yayah dewaning kasugiyan Sang Hyang Bathara Kuwira ingkang lenggah wonten ing wingking piyambakan inggih menika Twarnanira Kadang Nata Sang Raden Kartamarma Pangeran Pati negaring Astina nalika semanten repti demermanem madari pasewakan negaring Astina para nayaka praja samya ganteng pasisiran jejel liya larapet bebet bibit merasa satatupan degul datan posela laben sakathahing para sibuing jawi amblutak ngrunte umbul-umbul keterangan tanu
Yaya munding mungsu labu payung megar peti jamur bareng mungsu rendeng tumpaing ngerangapu jati kareng mungsu atiku pada tinggal tidom jinematering pasewakan negari Ngastina datang ana gudungan ingkang ngubah samira datang mamakapian sumung swaraning pratunggu miwah pangling warangguna sigura murwani pangendikan dadi aku manggulih wijining pandika Sang Rata Prabu Joko Pitrenggeng dereng kabudharing lisan Maha Prabu Duryudana mas murad ing langit
retinon neng pasewakan busana maneka Bos peteng udyono yang manjrah banyak kang su pirat penyareng tejo sering cadet ngimbo kekondom tiuping ruto mandu separan mangambar kongas lamun sira angga guru kaki amilya manungsa kang nyata ingkang becik marata batik sarta kawruhing hukum kang ibadah lan
rangi sakara lewong tapa ingkang was mungkul tan mikir pawehing liat iku pantes Puranana kaki sartane kawruhana Diwang Sukmana Madini duwi ana sasmintaning sun jagat wasisaning Bathara Paman Patih Harya Sengguni Paman Patih Harya Suman nuwun mangke Paman sarawujeng andika jiring sun timbali ana kersaning manira pajiwan dadekake kaget pengilira si Paman Patih Harya Sengguni dene sira ingsun biji ana ngersaning manira Paman Patih Harya Suman kawula nok ninggih anak Prabu nyomo-nyomo jimat sesembahan kula pengayoman kula wonten ing Madyapada prapting delahan anak Prabu Duryudana anak Prabu Jaka Pitana ing jawi sanget kuwatos sing manah dupi kula tampi timbalan paduka Bindaran Salomba pinanjering alun-alun kumiter acara naras nanging sareng wonten ngarsa paduka anak Prabu Duryudana manah kula tebih saking raos kemarasan nggih kepareng kula sowan wonten ngarsa jengandika sinuwun anak Prabu Jaka Pitana kawula nok ninggih niki Paman Hari kadiparan sira ingsun percaya minangka dadi batal wakil ingsun pranata tata rakiting kaparajan negari Ngastina marata diagi aturna kelawan panjenengan ingsun samendang aja nganti kang karempin Paman Hari kula ninggih menawi paduka dangu bab tata rakiting kaparajan negari Ngastina tartemtu sadotan badhe nguci wani para kawula samya saijek seka katya karo luhuring nusa bangsa tuwin negari Ngastina nggih mendhaipun para prajurit ingkang boten kendhat anggenipun sami gegladen olah krijaning perang sawanci-wanci praja paduka katempuh marang muga tartemtu boten badhe anggepok kunca paduka Gusti kula Sang Nata sinuwun anak Prabu Duryudana mekaten kemawon ingkang saged kawula aturaken ingkang abding kepatihan remuk kasawurna putung sumangga kabandhemna menawi lepat kula aturi kadangu dhumateng ingkang abdi nggih kula pun Harya Suman nggih kawula ninggih Paman Harya iki gawe bombong penggaling sun dene mangkono sartane jangkep kang dadi aturira Paman Harya ora lewat pakareng kang utama tindakna selawase urip kula ninggih menawa ingkang paduka dawuhaken badhe kula sandingga jimat namung dereng lan sak sampunipun ambuk bilih kepareng kula ngaturaken sembah sumungkeming mangabekti kula kunjuk mugi tansah kunjuk marang ngarsa paduka anak Prabu Jaka Pitana Paman Harya iki kula tampi karo bombong raos kalih adawa sami-sami anggen paduka ngaturaken bekti lawan kula ugi ngaturaken tutur basa marang sajeng andika Paman Harya namung sapangi mugi kasekecakna lenggajeng andika wonten rasane pringkem putra pun Duryudana Ngastina menika Paman Harya kula ninggih sampun boten kirang prayogi pisawan kawula nggih anak Prabu Jaka Pitana Bawa Durna
Durwati sarawujeng andika mugi mangke karaharjan kabingan tuwin kasarasan sarawujeng andika pupur batur ing saka lima paman Perbanturna. Astaka swala sila pertapa sumarante habala kamana kula prigantil buntut ing selikur. Lono ninggih Kirana Prabu. Sakalangkung bombong bilawanipun manahipun ingkang bapa ing saka lima. Dinten samenika kula nampi timbalan paduka anak Prabu Duryudana, anak Prabu Jaka Pitana wonten kedhaton negari Ngastina nggih. Apa langsung pudha pangastawa sampun kula tampi karo bombong ora sing ninggalih miwah wilujeng sowan kula tebih saking beda kalih sing sambi kula cinaketna ing kawidadan tinebening rubeda kepareng kula ngaturaken salam taklim ingkang bapa ing saka lima mugi tansah kunjung manungsa jeng andika anak Prabu Jaka Pitana nggih anak Prabu. Kula tampi akarya bombong raos ninggalih boten langkung kaskecan ingkang langkung prayogi lenggah jeng andika pupur Banturna saka lima wonten telege kedhaton negari Ngastina menika pureban. Oh kula nuwun inggih lananan. Sampun boten ingkang prayogi misuwanipun ingkang bapa ing saka lima dinten sakmenika wonten praja ing Ngastina menika nggih anak Prabu. Apa dene Dimas Kartomarmo sasemane Siadi padha kanthi Rarjo sak para tamu Dimas Kartomarmo tansah pinaing kawidadan niring sambi kula sowan kula sinuwun marang rasa jeng andika Gusti kula Sang Nata sinuwun Prabu Duryudana inggih sinuwun Prabu Jaka Pitana inggih Koko Prabu Kurawati sakalangkung bilawanipun manahipun ingkang ngarayipun Kartomarmo dupi kula tampi timbalan paduka apabila kula kepareng ngaturaken sembah sumuga ping mabekti kula kunjuk sandha pepodo paduka Kanjeng Koko Prabu Duryudana pengayuman kula madya padha prapting delahan jimat sesembahan kula Koko Prabu Duryudana. Yo sira atur bekti kelawan panjenengan ingsun arep pangestuku wae tampanono Dimas Kartomarmo sampun kawula mundi dadosa jimat paribendaning kasantosan parang maestro paduka badhe kula cancang kocang weni demawing wijang rumeting perdaya andadosaken cahya ner cahya daging rah kayuwanan sarta nitatan barisaning Purwadya puling padha gantung sibu aja nganti padha saur manuk jeneng sunedya babarake sarta anem Brahma wigatring pasewakan banuk-nunuk niki wong sampun paduka dawuhaken bali kula estu padha dawuh paduka Kanjeng Koko Prabu Duryudana iki sinuwun ing Ngastina sinuwun Pamararya wonten timbal ingkang dawuh nggih estunipun damel bombong nanging wonten rumaos kaget salebeting manah paduka Pamararya sareng kula timbali kula kanthi sepados sowan marang kersanipun ingkang putra pun Duryudana ing Ngastina. Kula nuwun inggih nggih kula nuwun sewu rikala semanten kaget sotaning penggalih kula dupi kula tampi timbalan paduka anak Prabu wonten ing Pasewakan Agung kamangka dinten menika sanes dinten ing negari Ngastina ngawontenaken tuwin babar Pasewakan Agung nanging kenging menapa paduka ngawontenaken Pasewakan Agung wonten ing ri kalenggan sakmenika anak Prabu kawula nuwun sewu ambuk bilih kepareng paduka andhangu dhumateng piswanipun ingkang abdi kepatihan kula atur yambabar wigatosipun saestu kula nedya nganglungaken jangga miwahan ilingaken karna mastuti sabda tama paduka anak Prabu Duryudana. Mo iki anak Prabu samangke damel kaget penggalipun manahipun ingkang bapa ing saka lima kula tampi timbalan paduka anak Prabu Duryudana kaget sotaning penggalih kula wonten dinten menika sanes dinten ing Pasewakan Agung wonten negari Ngastina teka paduka ngawontenaken Pasewakan Agung ingkang beneh kelawan ingkang sampun ceriyatanipun kawula mboten sedaya ingkang sami dipun lempahaken wonten sakjabane kedhaton negari Ngastina menika mboten sedaya kawula nglempak wonten negari Ngastina. Oh, wonten menapa nggih kula aturi paring dawuh kang tetela. Bapak Durna Wonten dawuh. saestu kula ngawontenaken Pasewakan menika namung badhe ngrembak babagan lelampahan samukawising lelampahan ingkang sampun kelampahan. Oh, lelampahan menapa nggih? Inggih lelampahan menapa
menawi kepareng tumunten kawedharing kathah nanging menawi wadi tumraping para kadang sentana abi kula dherekaken manjing telenging kedaton caturitra kawon ingkang abdi kepatihan nggih. Bobo wonten dawuh Bapak Daryo wonten dawuh para Pandhawa urung biyen ingkang sampun nate badhe dipun besmi badhe dipun robong wonten ing kobare bale sigala-gala kita Pramanakadi hingga sapriki para Pandhawa dereng sida malah kepara entuk kamukten angsal triman saking Hyang Bikula Nedra inggih menika wujud negari Ngamarta inggih negari Wonomarta. Bawa perkawis menika ingkang kula boten rumaos tentrem lan jenjem awit kawit alit ingkang putra pun Kurupati menika sampun gadhahi raos kething keburu sengit kaliyan para Pandhawa. Kula menawi nyawang Pandhawa menika ora tentrem manah kula boten jenjem penggalih kula tur samenika rumiyin para Pandhawa badhe nglenggahi negari Ngastina jaman Prabu Pandu nitepaken negari Ngastina dumateng Kanjeng Rama Prabu Dastarastra. Menawi para Pandhawa sampun tunggap dewasa negari Ngastina kakunduraken wangsul wonten panguwasaning Pandhawa ning beja-bejane rumiyin Paman Haryo ngabaraken ngundangaken bilih Pandhawa sampun mutar wonten ing bali sigala-gala malah samangke Bratasena teka ning negara Ngastina malah didhawuhi babat entuk triman Wonomarta malah semriki dipun lenggahi minangka negari Indraprastha inggih negari Ngamarta. Paman miwah puputura wonten ing mriki menika kula namung badhe ngrenah pejahipun Pandhawa kados pundi serananipun awit sepisan lelampahan bali sigala-gala rikala semanten Pandhawa mboten mati kobong wonten ing bali sigala-gala wonten ing kitha Pramanakadi nanging malah dipun slametaken dening wujudipun landhak putih. Nanging rikala semanten malah wonten korban saking golonganing Astina inggih menika Paman Purancana. Mila kula badhe nyuwun niku pratikel jalaran Pandhawa menika sampun wungsal wangsa arep dikrenah patine ora iso-iso kon babat Wonomarta arep dijulung tungkul karo Kurawa arep digawe srana patine Bratasena malah kelakon babat Wonomarta. Paman kados pundi puputura gadhahi srana lan iku partikel menapa Purbadura andrenggang muspita harum silereng samirana mrek sekar katung ngas kandhanyo mawelaras ratnaning driya Kusmalasla bertapa sumarante hawala kula nuwun sewu Anak Prabu kaget penggalih kula nyatanipun paduka menika
kula ugi sampun wangsul wangsul marambah makaping-kaping nedya damel srana ringkiyipun para Pandhawa kula sampun wangsul wangsul damel srana karti sampeka kagem njlomprongaken pun para Pandhawa wonten juranging kesangsaran malah ingkang semanten Bratasena inggih Werkudara malah antuk triman mesti pikantuk kanugrahan lan menapa ingkang dipun gayuh kamangka namung kula apusi malah kelakon dipun gayuh dening pun Werkudara kula niki nggih bingung Rama Prabu badhe sena kados pundi malih anggen kula badhe njlomprongaken Werkudara wonten jurang kesangsarang malah rikala semanten sanyatanipun sareng Werkudara kula dhawuhi supados munggah wonten ing Gunung Candramuka malah pikantuk kanugrahan sandangane Wang Pikulun Bathara Bayu kalian ali-ali Manik Candrama dening Wang Pikulun Bathara kula nuwun sewu niku napa jeneng mokal Werkudara kula jlomprongke wonten jroning kesangsaran kok malah entuk kanugrahan saka para Jawata inggih nyatanipun Pandhawa ki ditresnani karo dening sapa wae Kang kula nuwun sewu sampun kok jamak lumrahing menungsa limrah nadyan dewa mawon mesti ngayomi kalian para Pandhawa leres Tipate kula niki ngantos bingung milane atur kula nggih Rama Prabu atur kula sing ngandika kula aturi murungaken kemawon sampun mbok sampun leren kemawon anggenipun badhe damel srana damel karti sampeka supados ngringkehaken badhe ngereh pecahipun para Pandhawa kula aturi kendel kemawon nggih Rama Prabu jagat diupno mboten saged criyatanipun kula menika sagedipun jenjem lan ayem lenggah damar kemrabun negari Ngastina menawi nyumurupi batange Pandhawa glasah mutar tumuli sokmane mlebu wonten ing Raka Janab mila watu kedah saged ngaturaken karti sampeka kagem sura damel ringkih Pandhawa Rai Kurawa nedya mejahi dhateng para Pandhawa kula nuwun sewu kula mireng kabar kula mireng pawarta ingkang sampun kula tampi binetamba bakul sinambi wara pawarta binandunging karna bilih para Jawata badhe matedaken kanugrahan lumantar Sang Hyang Pikulun Ruci Bathara inggih menika pun nami banyu suci Perwitasari wonten ing telenging Samudra Hindi cobi mawon nggih cobi mawon Werkudara kula timbalane mriki mbok bilih samangke Werkudara tekan kene tumuli kula badhe dawuh kaliyan Werkudara utusan kan pun Werkudara supados ngupati banyu suci Perwitasari tan murunga Werkudara mengke dipangan dening iwak-iwak gedhe wonten telenging samudra mereka kula ngertos Werkudara menika nadyan digdaya ning bocah nika ora iso nglangi bocah nika ora iso renang arep kene sedak kolam renang kek Werkudara ora iso renang mekaten nggih kula samangke kula aturi amriksa niki mawon supados kula ndhawuhi dhumateng pun Werkudara supados gayuh wujuding banyu suci Perwitasari nggih Rama Prabu sikra yen permana kanca sikra ngrakit namang sesangka Nalendra mbek marawa sing sang katri gumulung mangroma ing wadya Kartaka reka kiri ronang kono magawe kelarira wang didemat dari pasewakan negari Ngastina nalika semanten samawidhangetken pangandikanipun Sabda Brahmana Raja Sang Tapa Begawan Durna ing Sukalima nalika semanten didem tatan mobat tatan musik tatan urbane malang alisik sarta sabawaning aratri urun-urun tatan mobah samira tatan mampah awit kaperbawan Sang Nata ngono durung abang durung manding kasarudasaring pertala piyang ngarsa tangkeping purika masiban bunuh amuk apa to kang dadi darunane
Ora macan kemedhun saka Kerangkeng apa Trigajanging medhun saka Wantilan. Kejawi sawanipun Satria ing Jodipati ing nunggul pamenang anenggiri Sang Raden Arya Werkudara pindha warni peper-peper galih-galih. Miyak sanggane pura sebak karo kagawe kang jamu mangrobeng para kawula ikun sono daya piyak-piyak jaluk dalan. Sinong mati caket kinari ambong mbak lumembak ombang samudra samre kanggang awito denceng-dencengan Jagat Dewa Bathara Pamanarya wonten timbal ingkang ngadhawuh nggih dereng ngantos bubur bantur nimbali dhumateng pun Yayi Bratasena inggih Werkudara mriku mboten pangling Werkudara sampun sowan
Ngabiyantara wonten kersanipun ingkang putri Ngastina. Wila dalah. Wong iki nek dawa umure dirasani langsung teka. Iki Kadangu wonggir kula namung nderek sendika dawuh. iki paman gawe Gusti Sampun boten kirang prayogi. Kadangipun Kakang Dimas Werkudara, Dimas Bratasena. Saswane Syadya ngersanipun Kakang padha kanthi harja sapraptamu Dimas Werkudara. Wah. Duryudana kakangku iki. Kowe miji sowanku ning negara Ngastina slamet aku. Adoh saka Rupida. Ya mung aku ngaturke basaku wae tampanen Kurupati kakangku. Ya Dimas Werkudara Syadi ngaturke bekti kelawan pun Kakang. Ora lewat pangestunipun Kakang Dayanana tumrap gesange Syadi. Ya tak gegem dadekake jimat. Ora lewat parikarunggon mulunggu. Kaya wis ora kurang prayoga sowanku ning negara Ngastina. Oh. Werkudara. Durna bapakku apa? Slamet kamu Werkudara. Pangestune Durna bapakku slamet aku. Werkudara. Piye? Kowe rada lara gulu apa kepiye? Lara gulu lire piye? Kuwi kok rada ndeguk Ya apa? rada maju ngono lho Werkudara. Kowe ya kene. Apa tengeng apa salah posisi lehmu turu? Ora. Dasare aku ya kewit dhisik ngene iki. Oh ya syukur. Ya sembahku tampanen. Tak tambah pengesku tampanan ya Werkudara. Tak gegem dadekake jimat. Anak Mas Werkudara wilujeng Duryudana kakangku. Piye Dimas Werkudara? syukur kowe rati kabeh. Ora apa-apa. Werkudara, Apa? sengkuni nganu karo kowe. Wah, ra krungu wau. Grebeken wiyaga do cuwet. Isih sore padha celathu. Ora apa-apa. Ora apa-apa piye? Ngece iketku. Oh ya. Ora mawas dheweke ndase kaya jeruk. Ora apa-apa, terima-terimake wae. Engko nek wis suduk nganggo kuku Pancanaka. Ya. Sengkuni bapakku slamet aku. Sembahku tampanen. Inggih, kula tampi dawah sami-sami mrayogekaken. Kaya ora kurang kepenak. Werkudara, apa Duryudana kakangku? Gawe kaget penggalipun Kakang Trisadi sowan Ngabiyantara no wigati apa? Oh, Werkudara ning apa? Maune aku ki arep nimbali karo kowe. Aku arep nimbali karo kowe, aku lagi wae arep ngesti Aji Pameling. Iya. Aku lagi arep ngesti Aji Pameling. Durung ngasih aku mujo Aji Pameling nimbali karo kowe. Oh, kowe wis sowan ning kene Werkudara. Gage matur wigatine apa Werkudara? Ya turu bapakku. Duryudana kakangku sepisan sowanku iki tetinju marang karaharjane Duryudana kakangku sak kadang-kadang Kurawa ning negara Ngastina. Ya Dimas matur nuwun. Ya ndungkap angka loro. Sowanku ki ora diutus dening sapa-sapa. Aku mung arep matur yen to aku wis kasil wujuding antuk ya wujude banyu suci Perwitasari saka tenging samudra Indi. Werkudara, Durna bapakku apa? kowe durung tak kongkon kok kowe wis goleki to kowe. Kowe durung tak kongkon ngupati banyu suci Perwitasari. Bola kok kowe wis kasil ngupati wujude banyu suci Perwitasari. Jalaran aku wis krasa kepiye? yen to dewa arep matedhake kanugrahan wujude banyu suci Perwitasari menyang Werkudara lantaran Sang Ruci Bathara. Nek aku wegah, aku wis reti nek Durna bapakku kongonan karo aku supaya ngupati banyu suci Perwitasari. Nek aku gah sowan ing Sukalima.
banjur aku bablas sowan ing samudra Indi tumuju ning telenging samudra Indi lho aku ora dijak ora lho kok ngapa kowe biasane nek ning segara sing ngejak aku lho Werkudara kowe biasane nek ning segara kowe iso ngejak aku wegah lho wegah piye mergo aku wegah yen to aku wis kasil ngantuke wujude banyu suci Perwitasari monggo dikancani karo Durna bapakku mudah mengko disengguh yen to banyu suci Perwitasari arep tanggo dhewe ning Durna bapakku melu duweni rasa ngelabui karo Werkudara aku wegah oh ngono ya mergo aku ki reti kowe iki wong-wongane mengarep golek rai iya anu ora Werkudara ora Werkudara ora kaya ngono kuwi Werkudara ning ora apa-apa najan to ngono kowe iki guruku kowe sing tak sembah kowe sing tak ngabekteni mergo pancen kowe ya Durna bapakku sing menehi ilmu akeh karo aku bener aku bener kok kuwi wange iya Werkudara ora apa-apa mula sowanku mrene mung arep njaluk pengarem-arem njaluk bebungah ngersani Duryudana kakangku lho Werkudara kok sik kowe ora ngejak aku kowe ora ngejak Durna bapakmu kowe ora ngejak aku lah kok kowe rene bareng ora kasil kowe ngentukke wujude banyu suci Perwitasari kowe njaluk opah nang ngersane Anak Prabu Duryudana njaluk opah karepku ora yo karepku lho kok ngono Werkudara yo ngene ora trimo ngono yo tak ngene wae duh angel cah ki njaluk bebungah apa Dimas sing sak murawat karo lelabuhanku nggo ngelabui karo Pandhawa kaget risang kapirang urinanggul kinempit-kempit terus sangretnaning bawana yoki tukang walang adi yoki tukang ngesing jas yoki tukang kudu garing ing kula namit nggih anak Mas Werkudara sengkune bapakku apa maju ning kene kula nuwun sewu kula namung badhe matur kula namung badhe meluruskan kuwi apa badhe ngleresaken perkawis ingkang mboten trep lan mboten bener kula badhe ngluruske barang sing bengkong njejeke barang sing ora jejeg kowe arep adol obat ngono ta kowe Kakang Durna mengko dhisik kan tak matur santai wae engko nek bathi dicum karo aku nggih aku ya tak melu ngrasake khasiate nuwun sewu anak Mas Werkudara sengkune bapakku piye menawi jengandika kepengin nyuwun bebungah kalian wonten ngersanipun Anak Prabu Duryudana sak sampunipun panjenengan nglabui dumateng kadang-kadang patuko inggih para Pandhawa ning nuwun sewu donge niku bebungah niku sampean olehke saka para Pandhawa ora kok saka Anak Prabu Duryudana lire piye cobi tak dieling-eling wiwit jengandika sak kadang Pandhawa lenggah wonten negari Ngamarta sing miwiti babat wana marta ya wana mertani sinten aku sing babat dhisik dhewe sinten aku sing nglakoni lelabuhan gedhe sinten aku ning nuwun sewu kok jenengan mboten kepengin dadi Nalendra cobi tak dipikir kadang paduka pun Raden Janaka menika sami gedhe lelabuhane tumal panjenengan
gedhe lelabuhane tumrap panjenengan ning jenengan kalih anak Mas Arjuna kok mboten kepengin dadi nalendra panjenengan kalian anak Mas Arjuna menika ngibaratipun montang-manting balunge dibanting mrana dibanting mrene labuh gedhe tumrap Pandhawa kok sing dadi nalendra dudu sampean malah sing dedhepe lungguh dampar kencana sila tumpang kendangan dengkul kok malah Puntadewa kudune nek kula dadi sampean ora nrimakake wong sing dile lelabuhan gedhe niku sampean kok sing dadi nalendra dudu sampean cobi mang pikir Anggir Werkudara. Wah, edan teko mletik atiku nadyan to saklimah pengetikamu ning pancen bener kuwi tumrap Werkudara ora trep lan kuwi ora pantes. Inggih to. Cobi dipun pikir ana sing montang-manting ketayalan rekoso ngrasake rekoso nglabi Pandhawa niku panjenengan. Lah ning kok sampean malah ora gelem dadi ratu, malah ming trima wae diidek-idek harga dirine. Cara kula nesu nek ngoten niku. Wah, pancen bener ngendikamu sekuni bapakku. Nek ngono Duryudana kakangku ayo negara Ngamarta dipedhah. Aku ora trima nek sing dadi ratu Puntadewa kakangku. Pripun to, Kang? Senengane gawe perkara. Lho, kuwi rak sing dikarepke karo anak Prabu Duryudana. Iya ta? Heeh. Wis manut wae sampean. Kok nek badi dom berdua. Soale iki mesti genah entuk-entukan iki. Endi pate ora apa-apa. Pripun? Tandangipun ingkang bapa ing kepatihan jagat Dewa Bathara teka nyenengke lan gawe marem pakartimu Paman Harya. Lah nggih kula terus sambang glimpang ya ben sing penting labuh niku kalih Ratu Gusti ora karo sapa-sapa perkara karo wong liya ki jahat gendrak singkara ning nek karo Ratu Gustine ngabekti mesti bakal disubya-subya. Penting aja korupsi mboten. Kula iki gawean kula ming ngapusi ning nek kan korupsi mah. Mergo kula iki seneng ora mergo dhuwit ning seneng nek iruh wong liya sengsara mergo kula niku kula seneng. Kok gak senengamu kaya ngono ora? Pancen kowe iki wong Sukerta. Nggih, wong Sukerta ya ben. Titenana Dipadari. Sesuk bakal dibales pakartimu ning akhirat. Sak morwat karo apa sing tak tindake. Nggih Kakang Durna nggih mboten masalah. Wong Sengkuni dilairke dadi wong elek ya wis kula nglakoni elek mawon mboten napa-napa. Paman Harya wonten dawuh tumuli sampun walang ati aja wedi kangelan. Tri kelampit burungkat kimpul Jreng sanes. Bukat impul gajah gelar sika barong nebak negari Ngamarta barisan kuruk pun ketapaken. Inggih nyuwun pamit madal wasilan Dimas Kartomarmo wonten dawuh toto samapta gati sawe koyo diri nyatani Dimas Werkudara sagung bedhah negara Ngamarta i diage dampyak
ngepung wakul boyo mangap negara Amarta mislaken dawuh nyun memat walsak madal masilan Pamandaryo wonten timbal ingkang ngajawuh gandeng wis pura cecipan jenenge Sradya Kutur Kedaton Kembul Bujana kula melu mboten sah lho kok mboten angsal iki pripun kula mung kagem kadang nata kemawon kula nggih kadang nata lho kula kadang nata mboten sah ora apa-apa kok tuku bakmi syukur ra senengane aja sok mbalela makane ora tak nyamang sego kaduan mawon budal kang padha sebo ing Kutur Kedaton ih nek ngestaken dawuh napa kula dipun keparengaken nderek Kembul Bujana semoga kula dherekaken asik kula ra nggih to sinuwun iya Karta Marma alhamdulillah lah kula pripun mboten sah dahar enten pertapan Sukalima mawon. Oh nggih, kula tak ora melu Kuntur Kedaton wis. Nyun pamit, nyun pamit. Terus nesu dinengke karo sinuwun Ngastina. Nyun pamit madal pasilan nggih nganti Sang Hyang Surya kanggo madangi lampahmu Pamandarya.